Kang Kuning bar kuwi terus minangkani pamudan saka Pak Heri. Sapa Pak Heri sapa? Heri Sontor. Pak Heri Sontor diku lagu penutupan mergo iki ya panjenengane Pak Haji ngersake lakon baku ya nggih ya. Nggih. Dadi ya hiburane kecekel, lakone ya iso kecekel dienggo ngurakapi kanggo penganten kekalih. Podang Kuning Mbak Tatin, Mbak Indah. Nggih, ngajak Mbak Saras sama Mbak Indah ya. Ya Mbak Saras karo Mbak Indah ya. Bar mangan bakso ki ayo nyambut gawe. Wah, dasare ya jan sing kagungan dalem pancen ya pradah temenanan. Rokoke ya nganti turah-turah isih bakso, isih snack. Wah, jan. Ya bakso ya gudeg. Heeh. Mengko esuk-esukane isih bubur. Iya. Jan elok tenan. Bubur apa soto ya. Karepmu, nek karepku ngono aku khusus aku Indomie goreng loro nganggo ndok asin loro. Aku ya padha. Apa le kowe le? Padha. Apa? Indomie goreng loro. Wah, jan. Ndoke pira ndoke? 15. 15 Karemane jan padha. Ndok gemak ya. Ya, rasa bawa nak ya. Nggih. Ya, langsung wae langgam bisik terus ndangduke Podang Kuning. Nenoni neng nong. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggole ising tak sayang obeng mikir anggan goleki ora krasa esuk awan nganti wengi
langsung dipeloke Mas. Ya. Elok tenan karang ya cedhak dalan tol wi mau dadi buanter banget ya 175 Ya. kilometer per jam. Mbak Endah karo Mbak Saras mundur, Mbak Oriza, Mbak Ayu, Mbak Neti tambah Ibu Pras maju. Nah, tinggal lagu penutup lali janjine ya Mas Gading ya. Lali janjine. Ya, buka drum menes, potek tek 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 dukcek. Ayo Pak Bendo. Tek tek. Spote ya gayeng Mbak Eliza. Jos niki spote sinten riyen nggih ta? Ayo gaweanku ki wis aku sok nganti lali gaweanku pirang-pirang sing nganggo ya pirang-pirang. Ya mung iki urung ana sing niru mbak menawa sesuk. Nggih niku saged nggih kulaan wong pirang-pirang nggih. Iya. Iso berkahi Pak Geter menika. Aku ki apa-apa tak ayahi kok Sa. Gaweke naskah ya kulino, gaweke Mbak Elisa ya kulino, gaweke Mas Gading ya kulino. Kulina. Apa-apa aku Sepot. tak ayahi ya ming nasibku sing kurang bejo iki. Ayo lali janjine all artis. Kok terus majutke lagu ya ya awak dhewe saiki udah dhisik. Yuk. Angkat ke. Sar.
ayo ora Ayo Bu, maju Bu. ora lendo. Jane nek tuwa ki ora kok. Alah nek tuwa iki mah kudu maju. Hah? Kudu maju. Nyontoni Bu. Oh. Nyontoni ya mengelek nak. Mboten. Yo Tetep dinot kok. Jan-jane. Cancane kowe wis Bojone tuh keplak-keplak. Siap ya. Siap. Yo. Jan-jane kowe ning gelakan. Iya, wah jan. Nyenengke wong dasare ya lagune pirang-pirang mongko ya genrene werna-werna nganti sing joget kae gonta-ganti kostum. Mau nganggo rafia saiki genti nganggo apa? Nggih niku penglaris, Pak. Iya, Nggih, sesuk jenengan mugi-mugi njuk bar iki laris. Amin. Kabeh do payu, nggih. Amin yo, anakmu gading barang kuwi. Ha nggih. Iya, Mbak Tatin, Mbak Eliza. Nggih. Iki yo kawengku wektu hiburane ya iso tutuk ning lakone ya sak iso-iso ya kecekel karo iso tutuk. Nggih, nderek memuji mugi-mugi Mbak Nuri kalian Mas Wahyu langgeng anggenipun bebrayan. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang lumintu lan berkah kagem sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Nggih. Kathah lepate nyuwun pangapunten Pak Geter Mas Gading. Ayo Mbak Lisa. Ya. ati bawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Yen angel langkung
Elisa sing ngegongke neno neno dan kena tinumbas harta nah kari ditibake langgam dadi ati sing kepisan langgam sing kepindho jaipong jaiponge biasane iki pengendang loro iki pamit kabeh Mas Wahyu Mayang Mas Heru PY neng Kudus ya ning aku sore mau golek dadakan iso Wah niki malah artis e. Sapa sing ngendang jaipong kenal po? Mas Lika to. Oh iya kuwi Mas Jatilan. Mas Lika Liku Laka Lantas. Waduh. Liku Laka. Ya tenang wae sono sing ngendang jaipong saiki. Ayo Mbak Elisa, Mbak Tatin, langgam dadi ati. Kaget ya Mbak Elisa, Mbak Tatin. Gimana? Formasinya iki ganti-ganti ya. Mergo yo banjurane pirang-pirang sing biasane ngrebab saiki ngendang. Sing biasane gambang masulikin saiki ngrebab. Heeh. Niki alhamdulillah Mas Joko sampun sembuh. Alhamdulillah. Pirang-pirang Mas Joko dina pun pamit. mari, Mas Katno yo alhamdulillah pirang-pirang panggung ora tindak saiki wis alhamdulillah sembuh. Nggih, alhamdulillah. Sing ngedram mongko iki yo bon-bonan sekwadoh. Sinten? Mbah Wondo saiki ngedram dapukane. Yes. Ra apa-apa sepenting aja ketrikel-trikel ya Mas. Iki saka Ngalengka sing ngedram iki. Iya. Ya wis piye carane ben iso komplit kabeh. Nggih, sepenting Yo. mlampah kanthi sae, lancar dumugi paripurna mangke. Min. Nggih. Yo lanjut. Rina wengi dadi ati wong prasaja alas bebutene mati momong putra
Wah, nggih. Kendange Jaipong terampil to ya. Wah, saking terampile. Ya dasare ya isih enom isih bagus. Iya. Ayo enom kae kuwi cindile wis 3 kuwi iki. Kaya saras ketoke enom imut-imut sebelane anak ya wis 3 kuwi. 3 ta iki. Candon nyolong ketek tenan. Apa? Apa? Nyolong ketek. Nyolong ketek piye? Gaya kan masih bocah Nyolong SMP. petek. Iya, petek. Petek kok ketek. Aku ngomong apa? Ketek, nyolong ketek. Apa? Heeh. Ya maksudku itu nyolong petek. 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 Kayaknya anaknya kecil tapi kok wis 3. Kowe lho sakmene siji. Kowe ayo, kowe ndi? Anakmu ndi? Ayo. Boh. Lisa durung pengalaman kok ya. Ya. Masa urung pengalaman kowe sah? Boh. Urung Sesuk tak golek, sesuk jam 3 aku golek wong. golek apa jam 3 iki kepadake kaya golek orong-orong wae. Jam 3 wayahe metu. Lanjut ya. Yuk. Marina wanita iki mau lagon dadi-ati bisa murakabi kanggo temanten kekalih. Mak Cangik Yulimbo, ini juga mau kirim-kirim salam buat penggemar-penggemar kita yang sangat awet dari tahun 2018 sampai sekarang tahun 2025 itu saking tresnane kalian Mas Gading, Pak Geter, kalian warga Laras menika. Salah satunya Sobat Ngebiar Indonesia, inggih menika Pak Lisdianto sembah nuwun. Tadi ada kirim-kirim tondo tresno buat sinden-sinden sama Wiyogo. Akeh banget kok. Ya makasih. Wong sinden mau 5 yuta dhewe, nggo yoga 5 yuta dhewe. Wah, luar biasa. Ini penggemar yang sesungguhnya saking tresnane. Ada PWKS, ada Boloseno, Sobat Ngebiar. Apa nah ya? Akeh banget itu penggemar yang sangat loyal kepada almarhum Ki Seno Nugroho. Sampai sekarang Mas Gading meneruskan. Nah, menika supportnya luar biasa. Nanti kita kirimkan lagu kesukaan beliau Mawar Kuning. Ya, iki Mbak Elisa ya kejawa Mas Gading, Mbak Elisa iki ya sok mayang barang. Wah, sesuk elok tanggal Desember iki 17 karo 28 ya lagi iki Mbak Elisa mayang 2 hari bladek. Aduh, aku ya ora ngerti ya kuwi ya. Sing penting apa ya? Kalau ada tugas itu katanya kalau ndalang itu kalau udah ditugasi ya harus saguh gitu kan. Iya, nek tanggal 28 sesuk tak genderino. Ning sesuk sing tanggal 17 aku ora iso melu nunggone mergo aku ya mayang sambatan ning gone sindenku Kulon Progo sesuk. Sesuk tanggal 17 tak genderi. Wah. Luar digendari karo Gading esuk. Oke, tenan lho. Iki ya nganu Mbak Elisa, Mbak Tatin luar biasa. Sing nang jaba penonton bludak iki. Lagi saestu wau nggih, kula iki teko wau nggih dadak buka-buka. Ya senajan ora iso mlebu nang kene wong kekepeng gedung ning kono kuwi do mresani lumantar layar tancap. Makasih. Nggih, pokoke sing do nonton, sing do rawuh didongake panjang yuswa. Rezekine lumintu kabeh. Amin. Sehat, sing jelas sih sehat sing utama. Nek wis sehat wilujeng slamet. Waras di papan waras. Ya, sehat iki ora waras yo. Nganu Mbak Elisa, panjenengan yo di-request dhewe iki. Napa nggih? Saka ngendi? Saka Jepang iki. Selamat malam Sugeng Dalu Ki Dalang Mas Gading lan Ki Geter nyuwun melati rinunce ingkang nyekar Mbak Elisa ya. Saking Jepang. Matur nuwun. Yo dipinangkani dhisik, kijing miring dhisik ya. Wah, kijing miring. Mengko terus sambel kemangi sing dikersake Mbak Ayu, mergo Mbak Ayu yo ping pindho nyinden nang ngene daleme Pak Priya Blitang. Nggih, siap. Menyuruh bukane saka Bonang. Yo Pak Bonang Joko. Yo kendange sing tragel kene iki. Nek tragel niki kula suwun sinden-sinden sangu setunggal-setunggal nggih. Ya, parian sinden-sinden. Parian nggih.
usara sih. Pokok siji sa. Nah, dites pokok siji. dicetake iki mau piye parianmu piye? Iringane garingan. Nano. Katok ireng. Katok ireng dipaske. Katok ireng. Klambine ireng. Katok ireng klambine ireng. Terus Neno. Nano. Arep saka dhuwur pangisor. Piye to, Pak? Sandal jepit kacamata. Piye aja? Terus jawabe apa? Nano. Aku seneng kowe seneng ra duwe duit. Linggat tokono. Oh, lah ya ngono. Dadak baleni yo. Lah yo kan ra cetha mau apa? Karepe apa? Nek ngene kan cetha. Kok iso ireng ki metune ireng ki apa? Ngono kan. Ora salah le mbayangke, gitu lho. Jejere Mbak Ayu kuwi. Iya. Ayo, yo nyontrol bojone yo. Nyontrol bojone. Ayo, karo ngeling-eling. Le ngendang deg-degan. Ya sing Mbak Neti wis mikir dadi begitu nang kono langsung cul ngono ya. Tuku arit menyang ngawi yen ra dicepet kok ora muni. Ayo. Dilebokke Mas Kis. Dilebokke ora? Kanggo lebokke ora kowe iso lebokke ora? Lah iki sing bawa sing muni bojomu lebokke tungglep ngono lho langsung. Baleni yuk. Neno. Tuku arit menyang ngawi yen ra dicepet kok ora muni. Ayo Mas icing mireng. Ayo Mas icing mireng. Tajuk merak makan padute rasa penak bagian dudute. Ayo Bu Neti yo. Ayo Bu. Ayo Mas icing mireng. Rasa penak Angel dudute, Mbak. Ya le. icing mireng. Ayo Ayo Bu, keras dewi. Mas ayo Mas mireng Mas icing mireng tajuk merah akeh lemute rasa penak pegang tutute ayo Mas mireng Mas icing mireng terkandung momot tebu nek ra dicembeng ora laku. Wah, jan nek Bu Pras ki kok aku yo deg-degan tenan ya. Kae mbok tak urus cakepane Bu Pras Ayo, mau. kok ora jengking ora mlebu iki. Ora dijembeng. Kok jembeng apa jengking? Baleni Bu Baleni Bu Ayo, niki kuwi kudu mau tak napa jelaske. sakepane niku. Yo Pras kudu tanggung jawab ngono kuwi. Piye mau? Ayo. Terkandung momot tebu yen ra dicembeng ora mebu. Lagi apa? Hah? Apa pariane sih? Apa? Kuwi pancen saru ya. Aku iki ngono kuwi takon jelaske supayane ora ketok saru ki piye. Batangane iki apa ngono lho. Ya maklum. Nganu Maklum, Sa. Mbak Tatin. Sih. Malah ngeglo. Nglebokke dom kuwi lho. Alah kudu nek sing lebokke Masa dom. dome dijembeng yo. Nek sing lebokke dom kuwi Oh, tuku welut ning Kota Baru nek ra dimut ora mlebu lah kuwi. Lah, Kuwi ya sing wis karepmu saru ya sebang. Pasrah kok. nek sing jenengan kuwi Saru ya nek ora dijembeng ora mlebu kuwi Benek. nganggo kaos kaki. Benek apa kaos kaki? Nek benek kan wis bolong, nek kaos kaki nek ora dijembeng ngono ora mlebu, ngono lho Bu. Ibu ya ora apa-apa nonton kulino wis suwe banget ora dingangu ya. Dadine lali. Ayo. Lali to, Ben. Mah ra gelem pokoke sing saru mau. Heeh wis. Ya sekarang apa-apa karena ibu ya wis jenenge Wis suwe ora kok. wis suwe ora. Dadi Ijek pengin ora, Bu? ya jane ya. Isih karep ya Mbah ya.
Ya, matur nuwun iki mau kijing miring saka sapa Mas Gading? Saking Bapak Agus Delingo Oh, Bantul. saka Pak Agus Delingo, bubuk asmara kalih kijing miring wis dipinangkani. Ya, saiki minangkani sing saka Jepang nyawer 200.000 sing digersake Mbak Elisa. Mbak Elisa Melati Rinonce. Oke. Ngadi bawa napa langsung Mbak Elisa? Lajengan mawon. Lajengan Iki kula piyambak napa wonten kancane? Kersane panjenengan sing dikancani sinten? Kancani Bu Neti Sulandari. Oh iya, ngajan. Bu Neti. Coba nek Bu Neti Wulandari iki disepoti sing nganggo goyangan iki apa? Mari berdendang, yuk kawan, mari bernyanyi. Asik. Ayo kali Kak. Dongten dulu tak dongdeng tudak. Sukaria hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang menerima. Mari berdendang yuk kawan, mari bernyanyi. Mari berdendang yuk kawan, bersukaria. Hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang penerimaan. Iya, sampun samapta. Mbak Elisa nyuwun dikancani piyai sing alus Lah, lembah iya. manah. Sesuai dengan lagu yang di request. Nggih, Bu Neti nyuwun berkahipun nggih Bu Neti. Yo dedek piateke kan sami kan. Dhuwur. Nggih, menika Melati Rinonce nggih Bu. Minangkani dari Jepang loh. Adoh-adoh ya. Dari streaming tuh yang nonton tuh dari luar negeri kathah Arab, Saudi wonten, Jepang wonten, Amerika. Pokoknya mendunia. Nggih. Jos. Boten sangang ibawa nggih. Mboten sah Oh lajengan iya. mawon. Engko isih ana sambel kemangi barange. Noneno neno nonino nonino. Yuk. Lekai wos mrene nyangking kembang Melati Rinonce tondo tresno teteping kasaku ane napa dua kali napa disambung dangdut napa? Ya, dangdut tipis-tipis apa apa Mas? Melati Rinonce. Tetep Melati Rinonce nggih. Didangdutke ning Oke. tipis-tipis. Siap. Ora muspro olehku ngebon karo Mas Lika. Nene Iki pesangonku mawa kuning. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156
ingkang saking Jepang sampun sah. Nggih, sampun Saiki sah. kula mingat bapane. Malah bingung sapa sing bawa. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Lingsem yen ke Ninong mutan Iki pas papat, Mbak. Wis pas papat. Lampahan kang kawuri Wis, Mbah ayo, Mbah. Mbak Siana Iya Mbah. Mbok di apa nek iso aku. Wong dikandani cakepane wae Mbak Tatin. Berarti nutuk ngandani- gamelane ora jedak ya. Jujur. Nek Aku wis ora jujur iso. Di jenenge gamelan ku ora iso aku nutuk. Jujur nek wis ora iso. Ora iso. Amulane mau nembang sinong kok ngubeng mingser wae. Ngredeg Pak Mergati. Lah, Wis lah, ora lah. iso. Oh, ndredeg. Nggih, nggih, nggih. Ya piye telu Wes, bareng, bareng, Mbak Sipe, bareng, Mbak Mbak, ya. Tatin, Mbak Elisa. Tresno tulus nadyane bekas Jare ra iso. kene melu Melu. Ngendel kira nek cilik. anak gede Nek gede ya dolan dhewe. Dolan dhewe nek. Sipe tengah ya ben. Aku tengah, ireng tengah. Ireng tengah Yo, lanjut. Cimbah tengah ya tambah Kene Mbah. Didungani Mbah. Mbah kaum ya. Ben ra merucut Mbah. Dungani Mbah. Kuwi. yen liwat aku kelingan kupegere beyen tak goleren ning jagat gambar tulisan warna abang tentang kasih sayang Sampeyan melu gerong apa arep gusah manuk, Mbah? ora apa-apa ya guyub-guyub ya Mbak ya Iya, ora apa-apa, Mbah. Sing penting melu gayengke, Mbah. Kok nderani ramune Pak Dalang? Ah, nggih muni mak apa. Ki mau rada dicas sethithik dadine ana suarane. Bar dicas. sing ngecas piye Hah? lek ngecas piye Ngene.
Yuk. Cekatan sajroning ati datan luntur saya merhati aku kowe dadi garwa niki budayawan-budayawan yang memang nek ora kaya ngene iki do ora kenal Mbak Tatin. Yang streaming itu enggak kenal kalau ada budayawan ketoprak kayak Mbah Siono, Bu Sipe ya. Ngono kuwi ngertine omong sinden lah apa. Iya mulane ya panjenengane Pak Haji terus ngaturi panjenengane Mbak Sipe karo Mbah Siono. Kaya ngene lho ketoprak yo aja kaya ngene ngono ben ditunjukno. Ketoprak. Ketoprak. Kaya wong celat iki mungkin. Ketoprak. Ketoprak. Kene iki onten umbele kok, Mbak. Ketoprak. Umbele. Ya. Nggih, matur nuwun Mbak Sipe kalih Mas Dalang, Mas Geter, Mas Gading. Kata lepatipun nyuwun pangapunten. Sampun sae. Kripik gedang, kripik tela, sithik edang kula tak mriko. Pareng. Nggih, matur nuwun.